Kamet iki endi iki mangko ora teko-teko jare mapak ibune, mapak jam 7 kok tengah sore sono bali iki. Mas, aku arep takok oleh. Yo takok Fit gak apa-apa napa, Fit? Sebenarnya sampean ki wis ndek pacar durung sih? Loh, kok malah takon ngono to? Jawab ta, Mas. Yo terus terang aku yo rong duwe, Fit. Lho, sapa sing gelem, Fit? Keadaan yo cacat ngene ya wuto. Sapa sing gelem? Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Bu sampun mantuk, Pak. Ya Allah Bune. Assalamualaikum, Matur suwun. Mas. Ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Maka kula dipun paringi sehat. Ya Allah. Garwa kula saged ningali ing donya malih ya Allah. Matur suwun ya Allah. Piye kabarmu Bune? Alhamdulillah, Pak. Kabarku apik. Yo mon iki nganu Bu. Krono Mas Rohmat. Kudune awake dhewe iki bersyukur. Matur suwun karo keluargane Mas Rohmat. Rela-relane Mas Rohmat iki lho. Ndonorke mripate Bu kanggo awakmu. Nggih, Pak. Aku ya bersyukur banget iso ngrasakno keadaan omah kaya ngene, Pak. Coba Bu ya. Kok iki misale. Corgane Mas Rohmat terus iki nasib ibu iki piye? Bakal ora iso ndelok donya malih, Bu. Aku ya gak ngerti, Pak. Lho iku mang apa ibu jam 7 lah kok jam piro jam 11 kok agak teko iki mesti piye ki mending diae. Wong kan iki urusi administrasi juga, Pak. Maksudnya duitnya kurang. Bukannya kurang, cuma kan yo untuk biaya lain-lain nih, wah, biaya perawatan lah. Nah untuk biaya paling yo mau Siti, mau biaya-biaya lain-lain dah. Lah iki piye iki, Mas? Mas Rohmat iki piye Mas Rohmat iki? Mas Muhammad, ini siapa? Dia mau kalau adik, Pak. Oh iya. Anakku sing wedok ning ndi, adikmu ning ndi? Ya, wih, apa lagi ngejar jalan-jalan Mas Muhammad. Jajal telepon. Ya, Bu, ben jalan-jalan umiyin kok. Ya Allah, aku kangen tenan. Ya, Bu. Wes. Halo, assalamualaikum. Oh, ibu mantuk, Mas. Iya, iki aku ning taman kota kok. Mas, iya, assalamualaikum. Mas, langsung yuk ibu mantuk Ibu panjenengan mantuk? Nggih. Alhamdulillah. Delokas niku mantuk, Pak, Bu. Nah, ngaten Pak, Bu. Piye le? Abane kok